Sebuah lagu pupu sing nelongso. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe pancen kudu sabar ya ijeh pasan granggen litang neng angkasa kowe tega ingkang aku marang tresno tangannya res ya. Aku lihat suara ning dia. Pak Oglen diselingi juga sih. Lita Yolanda keneh apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting ke wong liya kurang ajar apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Jok sliramu beto ati beto lambe pasan granggen lintang neng angkasa kowe tega tinggal aku marang tresno ngendari Mas Puji ini gagap-gagap le nyenggerai kepinteran kok ya Mas Puji ini aku dimam Mas iya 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 Jok iya iya
Siramu beto ati beto lambe Wis kowe dirasaku wis rungono tangiku uripku Mari pasan rangge lintang neng angkasa kowe tega tinggal aku marang tresno Apa iki saktenane takdirku sing jawab Siramu beto ati beto lambe Sagrande lintang neng angkasa kowe tega tinggal aku marang tresno Matur nuwun wis pokoke anak lenang wis wis pokoke nyambut gawe sak iso-isoe nggih ya ayo Bang diam seni no takon kowe iki ya iki ya bolo ra ya siap komandan iki arep tarik apa teruske lagu manut pengendange oh manut wis piye Mas Woko weh kowe iki wis suwe oh nyuwun bendi sik piye kabare Mas Woko Mas Woko bendine sik Mas oh Woko sehat ya sing penting waras ora udake sapi ra tak tekokke kok heeh sing penting waras
Bang. Siapa Kang? Aku iki arep curhat iki karo Kanjeng Mami ya. Duh. Arep curhat ya. Yo, Rio. Katresnan sejati. Wah. Iki pamundutan saka penyanyi iki ya. Gitu. Yuk ya. tak gendong. Iki Curhat apa nih? Oh, nggo payung enyuk kaya iki. Wis tuwae corohat banget. Curhat. Iki Woko iki mau WA Woko. Oke. Cocok. Katresnan sejati sih kudu tok tekoke ora ketoke ngono. Oke Pak Di. Ya. Yo. Pak Di Yo, Gondrong yo, akan Bune, duet yo. barengan Ajeng Ismi. Ya. Dua lagu Katresnan Sejati. Ya. Yori di play. Wasik. Ayo Rezo, joget ya Rezo. Janji tresno disekseni Lintan-lintan ing tengah wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada bulan ing wayang wengi napa ika kasih ati iki baku jan ati manis kang tak ati Saya ngomong rasa dipikir. Saya ini pikir saya nang panggung wae ya. Kayak ngomong kesini lho.
tresno. Takut kakak Dendam tresno Ora tresno tresno. Langen asmara Gawe sing rasa Sambani hatiku jiwa Jo. Mas kan Rabubuk lho Bang yo, rabubuk lho. Rahayu ki mbokne ki Mbak. Rahayu. Weh yo mulakno anu iki lho nggon WA ki Kumbang Rahayu. Apa lek gepeng? Weh. Apa Bang? Oh nuting-nuting. Kok gur nuding? Yo ngarani lho kok gur ngene. Satu. Heeh rene heeh. Duite pancen perlu kene duite pancen perlu heeh. Kene lagune apa kene apa? Pokoke nek eneng duit sing duit bicara iki pokoke wis tetep main to ri. Main. Kene Bang. Lagune apa? Apa rek nyanyi? Pak Gepeng arep nyanyi. Oh rek nyanyi heeh. Kene Pak Gepeng. Kene Bang. Liwat Wis suwe ra ngrungokke suaramu ki. Ije HP apa wis mlonyoh ya? Oh iya, ya mumpung lek gepeng semangat monggo dipersilahkan. Harap nyanyi sikit. Ayo lek gepeng kene Jan kembaranku wis. Sing dituting sing tengah. Ya. Oh ya. Rodok minggir sik nek lek gepeng joget. Minggir, bapang nyambluki wong lho engko iki. Heeh. Sing cetha sing iki jujur wae Peng, sing cetha aja gur 100 iki kancane akeh heeh. Paling ora ya loro. Oh to Bang? Iso to cocokno. Apa lek gepeng? Lagune lek gepeng? Ya, wes buka dompet sih. Orang datang ya. Oke, buat saung galing, buat popon liman, yang buat ponnya rumah.
tambah meneh. Mbak Ismirong ditinggali. Wes baik. Ora ditiliki ana sing gogrok ora lek gepeng. Iki Pak Ogleng njaluk lagu ora iki Pak Ogleng. Pak Ogleng kok neng kamar ae. Yo, Ayo. bendi iki, bendi. Duite dilongi nggo pitrah le. Rak ngono genahe ya Bu ya, heeh. Ya butuh ta Bu? Iya kok, tarik sis.
tepuk tangan yo Armin yo. Yo. Ayo Min, yo. Di atas sih Min, yo. Kok, iki mau terane ra wis ki kok. Jaluk lagu apa iki mau kok bisik-bisik karo kowe iki ya. Karepe piye karepe? Ora njaluk apa-apa. Oh, nteriman iki jenenge ya. Bang, Non, sing nyanyi sapa, Bang? iki Iki mau lagu ya oleh lagu. Barlita to iki mau. Heeh. Sapa meneh nek ora Ismi?